sida Yem. Sekeca Mas. Wah. Nyenengke kowe. Dasare grimes tur kowe iki bojo sing ngerti karo kahanan. Nggih. Bojomu lungguh kursi grek. Lungguh kursi, kowe langsung celuluk gending keseneng aku sinom parijata. Nggih. Ana tetembungan mangan ra mangan pokoke bahagia. Nggih. Ya ngono sing iso gawe marem ing atiku. Inggih. Terusno, ora nyon nek kowe suwe ra nyinden suaramu isih apik, Yem. Nggih. Nggih kula gula wentah pendak enjing menika kula mesti maem kencur kalih ndok Jawa menika. Wah, cah edan arep diteteske dipangani. Mboten ingkang wonten lemari kok. Wis teruske dhisik. Penak banget iki pas suasanane grimis. Semilir angine tur dasare omahe elek. Nggih. Lenggah wis ora ngedep apa-apa pokoke garingan. Seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Nggih, nggih. Kula aturi midhangetaken nggih Mas wong nggih dangu kula mboten misungsungaken swanten kula. Heeh. Santai wae iki. Nggih, ngestaken dawuh. Iki lemu tuku apa jenenge iki salon iki nang ndi ya, Yem? Kok ketok apik banget. Ming wong loro kok ana geronge barang. Menika naminipun menawi napa jenengmu jaman sak mangke menika sampun modern teknologine. Apa? Teknologi.
teknologi calon setunggal nanging sumantenipun saged kathah sanget. Heeh, kowe le utang mboten. Angsal arisan terus kula tumbaske niku kangge nglipur Mas Bagong. Baik, betul, betul. Terus ke, tekan apa cakepane iki? Niku mengke dadi suwe banget lho Mas. Ora apa-apa, ora apa-apa. Agrimes ardo ngapa? Ardo mulai ya makudanan mah masuk angin ragat meneh. Wis piye? Padha pikir sing sehat ngono lho. Ayo, terus ke. Cakepane tekan apa iki? Pinepsu sanes. Manut kula mawon jenengan mboten sandikte. Heeh. Digawe gayeng ya iki yeme ketoke sepi banget iki. Nggih, nggih. Audane, nggih, nggih. Dolop-dolop ora teka. Nggih, ngestaken dawuh. Lah bener leh budele. Rasane kaya ngedep gamelan sak pangkon aku. Nggih. Mergo lemu entuk arisan tok tukoke salom. Napa? Salom. Salon utawa ana jenenge speaker aktif. Wah, jangan. Bojoku kok anu tenan, jenenge modern tenan. Ngerti apa? Stiker. Speaker. Nek stiker niku sing ditempleke nek speaker niku iso dienggo napa nyanyi ngenten iki. Niki nek mix sing kula gawa ming siji. Ning suarane iso koken niku jenenge napa jenenge? Alah napa niku jenenge sing nyanyi diringi kalih salon niku jenenge. Wis kuwi ha, engko nek aku nyebut ndak malah salah. Nggih. Kuwi mereke apa Yam? Niki napa tulisane cetha banget. Sunah niki nek golek salon ki mereke sing ora rusuh ngono kuwi. Merek Saron kok umume ki JBL kok kuwi JBT. Niki langkung bening. Bening jengkulmu mlocot iki. Modik made in ngendi iki? Waduh ngertos made in barang. Terus ke. Apa? Terakhir dientekke gek ayo rembugan kok kaya kowe iki ngaret-aret aku ngejak jagongan iki jane arep ana apa? Nggih mengke enten atur Mas. Ingkang majeng kula aturaken Mas Bagong. Nah, engko diblakake karo aku. Nggih, iki dirampungke sik nembang. Nggih ngestaken dawuh. Apa?
Pirang-pirang dina iki kowe kok kaya kepengin rembugan karo aku iki jane masalah apa? Nek dipikir banget-banget kok rasane ning ati nelongso. Mergo anak siji isih cilik tur dasare isih sekolah. Kula niki malah kaya wong keloro-loro merga kula pikir-pikir bapakne kaya ora gelem mikir. Aja waton bisa ngucap kowe. Wong lanang sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, nyambut gawe apa-apa tak lakoni. Ming bethe aku pengen mulyake anak karo bojoku kowe kok kowe muni wong lanang ora mikir. Nggih. Merga si Bagyo nika Bagyo ngapa Bagyo? Ning ora tesih sekolah gek niki kahanane kaya ngeten, pendak-pendak ketemu kalih kula. Bagyo niku nangis. Nangis masalah apa? Lah sakniki nek sekolah niku rak lumantar HP to, Mas. Mongko HP sing larang nika sing iso dienggo napa jenenge omong-omongan weruh raine nika. Ah mbok ngedhep kaca pengilon. Ku ya weruh raine. Ning rak raine dhewe, mboten raine sing dijak omong-omongan. Lah le mulang niku carane kaya ngoten niku. Monggo gek regane niku larang tur mesti kudu nganggo napa niku kuotang niku. Duculke nggonmu ing apa? Lha nek omongan karo wong ora paham niku bingung. Kuotang niku tuku niku terus mengke iso nyambung tereng napa jenenge sakernet niku no. Apa kuwi? Niku sing iso dienggo tekan rika-rika niku jenenge intercom. Intercom kuwi kuno banget kuwi. Niku internet niku mongko tukune ya atusan ewu. Lah nuwun sewu nek peraturane kaya ngeten niki kula niku ya bingung bocah-bocah ra iso sekolah. Bocah-bocah ning omah ming dodolan mongko anggere mlebu sekolah sing sinau dudu bocahe sing sinau wong tuane. Merga bocahe ora dong. Ning nek kula semayani sik ya bapakmu irung nyambut gawe, mbokmu ya urung entuk dhuwit sesuk nek wis entuk dhuwit sesuk nek wis iso nyambut gawe tak tukokke apa sing tok karepake. Selak bubar, selak rampung. Aku ketinggalan pelajaran, aku ketinggalan mata kuliah. Nganten niku si Bagyo. Wah kula susah Mas. Niki pripun carane supaya uripe awake dhewe niku ora keraya ketuyung-tuyung enten niki kebotan kebutuhane anak. Monggo kebutuhane anak niku jane ora kudu wonten niku merga saka peraturan negara sing pancen ya mbuh niki ajeng digawe pripun negarane kok wong sekolah kok malah ora ndang mlebu-mlebu. Wong sekolah kok ora entuk mlebu nang sekolahan ming liwat napa jenenge niku HP kalih diwulang lumantar HP niku lho kula niku sak ora dong mbok ya niku sing dipentingke iki nggon perkara wong ngudi ngelmu niku mergi tumrap kula nggih Mas. Negara niku nek ora ana wong pinter nuwun sewu niku mesti bakale ya ora bukuh-bakuh ora sentosa. Ana wong pinter nek tumindake ora bener ya wis ora eneng gunane. Ngoten. Mula kula nyuwun sampeyan niku biasane nek menyuarakan suara rakyat menika menggebu-gebu masyarakat mang bantu nek butuh napa-napa ning bareng keluargane dhewe anak sampeyan ora iso sekolah mergo ora duwe alate, ora duwe HP-ne, ora duwe kuotane kok sampeyan meneng mawon niku nuwun sewu. Nek ngoten niku sampeyan niku wong lanang sing ban cindhe ban silatan. Nek kula warga mang ban silatan, nek wong liya mang ban cindhe. Kula ora trima nek ngoten niku kula protes, Mas. Kula protes. Nek anak sampean bodho pripun? Monggo anak niku sak tingkah polahe mesti nggawa jenenge wong tuwa. Bagyo kae ora iso maca, ora iso nulis. Anake sapa? Anake Bagong. Wah, mokal wong bapakne ya buta huruf.
Ora aneh nek anake ya koplo, anake ya petuk kaya ngono. Sing muni ngono sapa kuwi? Dereng wonten. Ming mbok menawa sesuk niku dirasani ngonten niku lho napa sampean mboten isin? Napa sampean mboten rumangsa wirang? Ngoten. Wong sampean niku ya cedhak kalih para Pandhawa, cedhak kalih Sinuwun Prabu Kresna, cedhak kalih Prabu Baladewa, cedhak karo Piyai Ngastina. Sampeyan niku biasane sok wani matur, niki kanane pripun? Liyane dilarang mboten napa-napa. Ning mohon cah sekolah niku mbok ya iso sekolah sing murwat, ora ketang nuwun sewu nganggo cara-cara sing aman. Ning sing baku bocah niki iso mlebu sekolah. Bagya niku nate crita kalih kula lho, Mas. Enten kancane lanang wedok wong gunung jenenge Kuncung kalih Bawuk. Niku ya ora duwe HP, nganti disiliki karo tanggane. Monggo nek goleki sapa napa niku? Sanyal. Lah ya apa? Sanyal. Niku lho sing iso marai tekan gone sinyal. Waduh. Nek goleki sanyal rasa ado-ado. Goleki sinyal dadak munggah gunung. Monggo pendak-pendak jame pindah saya awan sinyale saya munggah gunung meneh. Ngoten niku mbok ya dipikir, ngoten niku lho ora mung sak kepenake dhewe ngoten. Kula suwun kanthi sanget sampeyan iso ngrampungi perkara niki. Sampeyan niku wong kendel, adhedhasar bener. Bakong niku wis kondang. Jarine sampeyan ketua Karang Kadempel. Ana kanan kaya ngene kok sampean kaya nuwun sewu muta tuli paningal sampean mboten kepengin krungu dhateng kawontenan. Njur teng pundi nama besar ketua pemuda Karang Kadempel nek carane kaya ngeten iki mboten enten artine bablas blas. Alon-alon. Wong untumu wis pasangan. Babar blas ora babas blar. Babas blar. Babar blas mboten nonton intine nek sampean mboten iso ngomong perkara niki kalih para pepundan-pepundan sing enten nginggil Mas Bagong. Kagat risang kapirangu penanggul kinembet kempit dosang reknaning bawana Wah, aku nganti ora tekan kono lho aku mikir ya. Mergo aku nyawang Bagya ki bareng nang omah wae ora ana sekolah, ora mlebu lan ora dientukke sekolah ki rasaku malah cedhak karo anak. Ning jebul tunane ya akeh nek mung dineng-nengke ngono kuwi terus ora ana ketentuan saka para-para sing padha kawogan iki komo bocah-bocah iki dadi wong goblok. Bocah-bocah iki dadi wong sing ora dong. Mergo le ngajari ya ora cetha tenan lan ora jelas tenan. Nah, sampean saniki lagi krasa. Krasa ya krasa. Oke. Ini masukan yang penting buatku. Nek pancen kowe butuh apa sing bakal tok kandhake iki engko ditampa karo pengarep-arep aku sing tak omong, aku sing matur. Carane piye? Ning kowe matur kudu duwe solusi, kowe aja mung matur tok ning kowe ngekek ana solusi utawa meneni drep. Sing kudu iso diaturake marang pepunden utawa pengarepe. Lah wong ya janjane upama diglejah niku gampang kok. Upama saniki niku kudu nganggo jaga jarak, upama saniki niku kudu nganggo masker, bocah-bocah ya ora bakal wegah nganggo masker. Kelas sing maune isine 40 diisi wong 15 utawa wong 10, ning sing wigati menika mengke urut rutin digilir mlebune. Men bocah niku mlebu sekolah ora kok ming nang omah tok. Tur guru-guru ya duwe gawean, kula nuwun mapunten guru-guru ya ben duwe gawean men mlebu manut karo gilirane. Ngoten ya. Sak kelas niku nuwun sewu upama isine mejane 40 digawe 10 niku jarake wis adoh-adoh, wis memenuhi protokol. Ngoten niku ya iso digawe kok mamun ming dinengke wae nang omah do playon do pit-pitan.
Nek ditakoni pelajaran ora dong. Oke, nek ngono pancen sesuk-esuk biar gagat bangun raina. Aku sing arep sowan ning ngesaning para Pandhawa. Aku tak matur. Neng kudu kaya ngono kuwi kok sing tok kandhakake. Mengko ndak bocah-bocah do goblok mergo kukuh bakuh sentosaning negara kuwi eneng pundhake nom-noman sing pancen pinter babakan ngelmu apa wae. Satemah negara iki kukuh kuat sentosa lahir lan batine. Alhamdulillah, Mas. Kula remen nek sampeyan ngersa paring dawuh kaya ngenten niku ati kula lega men Bagya niku ora goblok, Pak. Bagya niku wis awake ireng. Mripate bijil. Gobloke ra jamak-jamak. Malah saniki nek kon sekolah liwat HP niku mo karepe ngan mancing. Wong bapane wong kondang ngono pas Bagong wong gleleng kok anake mung tukang mancing. Wis ora usah cerewet kono, saiki kowe nang mburi, perkara iki tak nam-name nang pikirku, Yem. Sesuk-esuk arep ora ndek kanca aku dhewe sing arep ngomong karo para Pandhawa babakan perkara iki. Matur sembah nuwun, Mas, matur sembah nuwun. Nah ngaten lilanana kula tak mancing wonten pepengkeran sawetawis. Heeh. Kersakaken unjukan mboten. Lho ya ngombe mangsamus kering keruntang. Ngersakaken napa kopi napa teh napa jahe napa jenenge niku serbat. Serbat arep tak ombekke aku. Serbat niku unjukan sing pedes. Wis sak karepmu, sak gawe-gawemu waton kowe sing gawe barang sing ra enak dadi enak. Nggih. Kuwi tenan aku ra goro kowe. Ambok wedang iki tok gawe ora legien tak seruput weruh raimu ki. Rasane wis kaya ginastel, legi panas kencer. Nggih. Wis ngono mundur kono. Nggih, nyun ngapunten kula tak teng wingking sekedhap nggih, Mas. Heeh, ngati-ati matur nuwun, mengelingke aku matur nuwun. Wanodiyayatama ngambar arum sang kusuma dadosaken kagiat raos sing manah kula wanci yagaten tak kira nek memedi niki mboten panglih nek Ndara Banawati to. Tobat. Bagong iya aku nyang prapta ning bale wis mamu Bagong. Wala jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Apa? Mas sampean kok le mentol. Akon aku nembure ming arep nemoni wong wedok sik to. Ora sok gampang sujana. Matke iki sapa? Iki Ndara Banawati garwane Prabu Duryudana Prameswari negara Ngastina. Oh, kula iki nek sinten nek ditanding-tandingke ya cetha kula kalah, kula wis tuwa kaya meneng ah. Tapuk sisan. Ngaturke sembah. Gusti Ayu, kula ngaturke sembah. Iya tak tampa kuwi bojomu Bagong. Nggih. Tobat kok ya gelem karo kowe. Nggih, kula mbiyen dipeksa supaya gelem. Meneng wis kebacut to dadak diungkit-ungkit. Wonten apa? Bagong aku njaluk tulung-tulungono.
Ora takon ning bale wis mamu iki kok plantrang nggone mlayu saka negara Ngastina. Ngerti yo? Yen to sejatine nggonku mlayu iki mergo nggonku banget duwe rasa kapang lawan Nyai Arjuna. Wekasan aku nglimpe uwal saka taman negara Ngastina mengajab aku bakal ana ing Ngasatian Madukara ketemu karo Dimas Janaka. Nanging lungaku jebul kadenangan dening para Sata Kurawa aku dioyak-oyak supaya dijaluk kondur marang negara Astina nanging ora lega rasane ngatiku yen to ora ketemu karo Dimas Janaka mula dina iki aku tulungono Bagong aku tulungono aku delikno Kurawa kabeh padha ngoyak karo aku Bagong. Waduh. Aniki omahe-omahe kok ngentene sampeyan niku prameswari. Kula delikke teng senteng sampeyan ya reget kabeh awake. Engko aku dadak ngedusi, Mas. Iki meng lelucon. Wow, wis. Mula aku nek pentas nek ana kowe ora tau sukses. Kowe sujanan wonge senengane iki menggo nggojeki kanca-kanca mburi. Ora petok sepi yo. Tremblek ora. Mulane watu kula tratapan terus e. Lajeng golek lajeng ndelikke teng pundi kula bingung. Monggo Kurawa nggone mlayu saya cedhak Bagong aku tulungono. Ngaten mawon, sampean pasrah mawon kondur. Mangke ketemu Ndara Janaka, kula sing pados wektu, pados srana pripun carane ketemu Ndara Janaka ning saniki kondur men tentrem, men apik. Men suasanane kondasmu. Kondusif. Ampun ngantos pripun nggih? Ora iso aku ora ketemu Raden Janaka, Yai Janaka rasaku. Mula aku tekaning mati Bagong, kangenku wis ora iso diampet Bagong, aku tulungono. Niki mengko nek kula nulungi sampeyan nang ati konangan Kurawa kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Napa kula ya kudu mbelani karo sampeyan? Batobat apa kowe ora gelem mbelani karo aku? Apa kowe ora gelem mbelani karo aku lho Bagong? Kowe ngerti dhewe to jadine aku kira tresno karo Sinun Prabu Duryudana. Tresnaku marang Yayi Janaka. Dene lak kok dadi kowe ora mbelani karo aku iki kebangetan temen Bagong, kebangetan wah. Jan wis kisra iki tenan wis. Tanjapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring Sata Kurawa kambahung kesra katite merut layut sagung praratu lah rak tenan ta Dur rak tenan ing atase Prameswari kok mlayune kok mlebu ning omahe Bagong. Ketok banget. Mula ditakoni nek Bagong ora prasaja, Bagong ora jujur. Pala mawon, ajar mawon sik. Ora waton ngajar wong sampean. Kula ngerti sampean mlebu teng omah kula. Kula tak takon karo sampean, sampean ajeng napa lan wigatine napa? Mas Pripun Mas? Wis kono kowe lunga kowe. Bagya jak lunga Bagya. Jak ndelik iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengke nek dados Pancakara rasa sumelang. Matiya tak ikhlaske aku. Mbangane urip dimiskinke karo sapa-sapa. Wis tak akoni wis kono. Wis kono mulunga. Nggih, ning atos-atos rasa sumelang. Bagong aku tak takon karo kowe. Nggih, mang takon. Kowe ngerti Kanjeng Ratu Banowati mau tak sawang mlebu omah kene. Ka iki kowe ngaku apa ora? Kowe ndelikke Kanjeng Ratu Banowati. Oh, Bagong ora sandadak kowe. Kumbi ora sandadak kowe selak. Kowe ndelikke. Ayo, kowe ndelikke to.
Nduk wenehke apa ora bakal boyong kundur marang negara Ngastina. Lah ora mbok wenehke. Apa kelakon omahmu tak obrak-abrik kowe tak ajar tak bonto tak lebokke pakunjaran. Wis. Nang ngono pancen wis dadi lakonku ah. Upama tak selakana ya tanpa guna. Monggo aku dijaluki tulung. Wong aku nek iso nulungi ya tak tulungi. Gandeng aku ya pas ora sibuk. Aku ya pas nganggur ana sing njaluk tulung karo aku ya tak tulungi, ora masalah. Sampeyan nyuwun priksa Dewi Banowati? Iya. Sampeyan pengen ngerti pancen sing tak jaluk kuwi. Dewi Banowati teng pepungkuran. Neng mburi ngendi? Teng mburi omah kula. Lenggah teng mriko. Pasrah kali kula nek ana wong sing goleki panjenengane sapa wae kudu kula kon ngundurke. Lho kese. Iki sing goleki Kurawa. Kurawa iki kadang ngata Sinuwun Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Duryudana iki ya kuwi pertimbangane Dewi Banowati. Pertimbangan apa? Pertimbangan truk apa? Omong ora jelas garwane. Ah iya, sing tak karepe pancen kaya ngono. Tegese njaluk bali Dewi Banowati kuwi wis sak trepe, Wis ora iso. Gandeng Banowati iki njaluk tulung karo aku ya wajib nulungi Dewi Banowati. Bagong, Nun. Yen kowe ora gelem menehke Kakang Mbok Ayu Banowati kowe tegese wani karo Dursasana. Wani karo Kurawa. Nyuwun pangapunten. Nek kepeksane sampeyan nantang kalih kula wong kula niku jenise wong ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula niku wong ora wedi karo wong. Ngoten mawon. Waton dasar kula siji, bener. Benermu nggo nendi? Bener kula mergo ana wong njaluk tulung karo Bagong wajib tak tulungi. Dasare wong niku wong wedok. Ngoten. Wong sing ringkeh. Wong wedok niku wong sing ringkeh, wong sing wajib ditulungi. Kuwi iki Prameswari Ngastina. Ora usah kokean omong, aku males aku wisan. Ki karepe piye? Piye, Dur? Pun candak mawon. Bagong dicekel mawon diajar. Yen perlu lebokke pakunjaran, yen perlu dipateni. Yen ana tantrimaning Pandhawa, Pandhawa mboten ajeng melu-melu wong ngerti Bagong niku luput pakartine. Wajeng melu-melu yen pancen kaya ngono, tata. Kurawa ingkang bakal nyekel karo kowe. Nuwun sewu nek paripaksa kula wantun lho nek ana pate. Wah, berat ini. Kepung wakul doyak aja nganti mlaku.
Bagong, Mbak Tobat to, Pak. Nganti bubras langkrah omahmu ora karo-karuan rusak kaya ngono mergo nggonmu perang karo para Sata Kurawa. Wah niki nek mboten mlabuhi karo sampean mboten bakalan kula ngiklasake omah kula porak-poranda kados ngaten menika. Mbak Tobat to, Pak. Terus kepiye? Niki nek mboten mlayu kula remuk sampean ya kewirangan. Kula ajur dicekel Kurawa, dibondo Kurawa, kurang-kurang bejane kula ngerti watake Kurawa mesti diajar, kula yakin. Sampeyan ya kewirangan merga sampeyan konangan apa sediane merga mlayu saka negara Ngastina. Mbak Tobat, Pak. Terus piye, Bagong Awi mlayu kalih kula. Metu ngendi kula mangetutke laku kula. Mangetutke playu kula niku dalan sing kulina kula nggih maling. Mbak Tobat, Pak. Sing penting ora konangan pun mlajar mawon Mbak Tobat ayo mlayu bae Bagong. Kurawa ngoyak Bagong mboten kecunggah. Ning ketok Bagong runtung-runtung kalih inggih menika Kanjeng Ratu Banowati mlumpat tembok mlebu grumbul jedul mriko liwat selokan barang. Ah, Mbak Tobat, Pak. Lah kok dadi kaya ngoten Bagong ya pakartine. Beto Dewi Banowati. Sing wedok kaya gelem wae diliwatke dalan-dalan sing rungset lan rumpel. Ya pokoke iso lunga saka negara Ngastina. Niku rak karepe Dewi Banowati. Oh, pripun Depate? Pripun? Ngeten mawon. Kurawa kinen nyebarke utawa kinen ngabari marang para Pandhawa nek Bagong glandang Dewi Banowati. Nek Pandhawa ngerti Bagong glandang Dewi Banowati, luwih-luwih Janaka mesti mboten ajeng menehi pangapura kalih Bagong. Sing mateni Bagong dudu Kurawa ning sing dadi jalaran patine Bagong para Pandhawa piyambak. Langkung-langkung Janaka waton dikabarke supaya sumebar warata nek Bagong glandang Dewi Banowati. Pun mboten sak kuwatir. Durmagati waca Jawa. Kowe duwe fotone Bagong karo Banowati. Wae pas cacak-cacakan karo Kangmas Dusasana wau pun kula foto. Disepiralke. Disepiralke. Dikondangke iki lho, dipilalke, dah dipiralke. Disebar ning media sosial media teknologi. Disebarke ngalor ngidul ngetan kulon. Supaya ndang padha ngerti nek Bagong glandang Dewi Banowati. Oke, sakit jauh. Bagong edan ling nggeret aku sampe naik dhewe. Aduh. Aku ki wong wadon lho Bagong, dasar ki mrawes mari kowe ki ra batur, kowe ki mlayu liwat Talas ya kulino, mlayu liwat sawah ya kulino, mlayu liwat Tegal ya kulino. Lah aku ki ora kulino Bagong. Aku ora kulino. Wah, malah pikir aku tekan dindi. Ora oleh. Kulo niku ya kesel. Betoban. Aduh. Mendak-mendak aku dadak mandeg dadak ngunjuk kayak kemben.
Mesti mlotra bakal menehi keterangan karo sapa sing bakal midono karo kowe. Keterangan apa? Luwe-luwe nek nganti rayi sampeyan Ndara Janaka presa kabar sumebar Bagong Glandang Dewi Banowati. Ndara Janaka goleki. Niki kula kalau sampeyan tenguk-tenguk teng mriki Ndara Janaka jane wis presa teng adoh mbuh saking pundi. Mentang langkap nganggo jemparing cul. Modal. Kula mati, sampeyan ketemu karo Ndara Janaka. Kula ora diurus, mbatrang. Pripun? Napa mboten kelara-lara? Terus kula ututane napa? Untungnya di mana kula? Tobat. Kowe bakal tak paringi Brana Picis, Brana Prabaya dhuwit pira wae njaluk omko tak paringi. Nyawae dadi joli dhuwit. Padake. Tobat. Wis mengko gampang sing baku ketemu karo Raden Janaka mengko kowe piye njaluk apa aku bakal nuruti karo kowe. Pun yakin? Iya. Nggih pun. Nggo alon-alon mlaku alon-alon. Niki kula ya ngelih banget e. Tobat mengko yen ana wong dodol pangan mengko tak tukokke aku sangu duit emas pirang-pirang tekem. Wah edan iki. Berarti keturutan iki mengke. Iya wis ora usah kuwatir. Niki mengke nyamar mawon. Supaya aja nganti konangan kula tak kudungan tas kresek. Sampeyan ya nganggo napa lah? Pripun carane supaya aja nganti konangan? Mengke kula colongke mantol nggih. Men supaya ora konangan tobat. Ayo mlaku ngado Bagong golek dalan sing prayoga. Ketemu karo Dimas Janaka. Monggo. Niki wis saman niki teng jero ngalas kapunan. Iya Bagong. Bagong ora ketok lunga nendi bocah kok kandan-kandanane angel. Tanpa ninggal apa-apa, tanpa ninggal peling piye-piye. Ujug-ujug kandang ora ana. Nek nganti ditakokke ndara-ndaramu kepiye? Kala gareng kowe Petruk. Semare konten prayitna semuriris. Mulat-mara Sang Arjuna semana kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa niran padha kadang Ndara Janaka Kakang Semarya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya ya tak tampa. Bekti kula Den, iya nala garing. Bekti kula Gus, iya tak tampa Petruk. Enten apa kok tindakipun boten kados adat sabene? Sumengka niku wonten wigatos menapa? Yen ngono pancen bener pewarta ingkang dak tampa. Lamun anakmu Bagong pancen tumindak ingkang ora prayoga ketitik. Aku dipriksa marang papan kene jebul Bagong ora katon. Lah malah sampean kok ngerti anakku lho Bagong? Mergo aku krungu kabar Kakang Semar. Kabar napa? Napa kabar bab anak kula? Kabar ingkang sumebar warata nganti Kanjeng Koko Prabu dawuh kelawan aku nanjihke kelawan kahanane Bagong.
yen to dina samengko Panakawan Bagong wani nyidra marang Prameswari Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati Kakang Semar. Lah iki lelakon apa? Bagong kowe iki wis mingerke blatmu apa piye? Adat saben kowe iki gawe kisruh ning rak ya ora perkara sing abot kaya ngene. Lah kok dadi kowe nyeneng jenenge wong tuwa. Bagong bocah kok angel kandan-kandanane. Ngapa to, Pak? Bagong wani gawe lingsem nyidra Prameswari Ngastina Gareng. Wah, lah trondolo tenan. Krocok mbendho. Wis ora wangun dadi anake bapak, ora wangun dadi adhiku, ora wangun dadi adine Petro. Ngopo Bagong rek? Nyolong Dewi Banowati, Tru. Wala setan ora. Ketemu kepruk boto raine tenan. Wis ora ana pangapura nganggo wong sing kaya watake Bagong. Biasane iki tumindake ora nganti kaya ngono kok iki kok wis nerak pacak nerajang perbatan wis mlumpat wawaler iki. Iki wis ora bener nek diapura meneh, Pak. Upama dihukum ya wajibe dihukum Bagong. Terus pripun? Mula aku kedugung upaya menyang didununge Bagong. Yen wis ketemu aja mbok luputke Janaka yen to aku kudu mentala kelawan Panakawan Bagong Semar. Golek ya, Tru. Yo. Panudya yutama ngambar arum sang kusuma. Tobat Bagong Wonten Jawa. Aku wis mkandha karo kowe yen tos temene aku ki nggone lunga saka negara Ngastina ki nggonku kangen lawan Yayi Janaka. Lah iki malah kedarang-darang tekan tengah ngalas adoh banget parane iki jane wis tekan ngendi Bagong? Aku kok ora ngerti papan dunung iki. Nek mau wonten tulisan sampean mboten maos napa? Tobat ora maca, aku ora maca. Alah jan wis, lha nika tesih ketok sing mriki. Sampeyan mang lenggari iki. Tobat. Jeng mele niku sok diwaca papan-papan niku dadi apal lho kene iki daerah ngene, desa iki, dusun kae, kecamatan kaya ngono. Senengane ora. Nika ora pun wonten tulisane to. Lho nika. Oh. Alas. Alas. Burine kaya apa tulisane ketutupan godhong saka kene? Tak wacane nek sampean ra iso maca tak wacake ampun sumelang. Ha kula niku cah cerdas. Cerdas. Alas. Geogo enggung. Ili wah awang. Gung liwang. Ili wah awet. Gong liwang liwet. Wah, enak niki. Alas kok enak lho. Gong liwang liwang maksude. Ngisore niki nggih enten tulisane kok mang waca. Iya, tulisane apa? Hati. Hati. B-A-N-Y aek nyemek ngawur banyak keekerere banyak alas kok banyak kere wah awan kewan kewan geaga ala galak ngatos-atos sampean ngojo ado-ado kalih kula niku mergane akeh kewan galak iya
C-O-C-N-T-O-T-H-N-Y-A. Contohnya. Blabake gede banget. Nggih. Kewane jenenge ditulis kabeh. Sekarang nika ben dinas kehutanan niku tertib. Iya. Kewan galak. 1. Geaga ereng pung. Gareng pung. Oh, gareng pung niku nek gelem nyokot. Wah, wis tenan. Ora diculke. Menyok di ngoten tenan niku. Sampeyan tau dicokot gareng pung durung. Ah, hati-hati mula disebut kewan galak. Iya. Angka 2 R-R-S. R-R-S. Po-opo. Res-respo. Res-respo. Ah, res-respo. Niku ya galak. Ah niku nek mlaku meng alun. Mongko ninggali ler. Iya. Wilere niku sing gawat, iritasi. Iya. Tak wacane meneh nggih. Endur. Endur. Kuwi apa? Undur. Niku termasuk galak. Niku nek nganti ngunduri, wah. Tenan. Sing terakhir niku sing kewan galak terakhir. Apa wacane? J-I-J N-G K-A-K-N-G. Wah. Jengkeng. Jengkeng. Masa kewan kok ngene nggih? Iya, lha nyakot piye? Lah iya. Niki tengan iki alas kewengkon ngendi? Ana apa tulisane? mboten wonten ning kula gaweke dhewe niki. Bangane stres iya. Keba-aba. Kowe iki ora guyu. Maca kok guyu. Keba-aba. Wah, ke bawah. Wah, edan. Malah kon medun barang. K-E-P-R-E-N. Ngeprint. Ngeprint sapa? Ke bawah ke perintah negara. Ke AK Mbobo Aja Kamboja. Wah, iki sado banget lek mlaku iki. Luar negeri. Tekan. Wah, luar proja. Kamboja niki, Pak Tobat. Iki adoh banget, Bagong kok ya ora krasa lek mlaku. ayo karang mlaku karo wong wedok iki mesti ra krasa kok. Ana mlaku lho, lanang do lanang mesti meng titik wis sikilku wis banyak. Auto ke es teh, wes. Aneh-aneh pokoke. Tenan yakin. Iya. Saya kancane lanang jak omong ora gelem wis wegah. Males pokoke. Koyo arep glunding-glundinge nang jurang. Iki terus le bali piye? Rasa mulai wis kana tulisan meneh iki jare. Apa ge ugu ya uyu paguyuban. Lho. Alas kok ana paguyuban. Pak Tobat, kowe iki werna-werna wae, Bagong. Tulisane apa meneh? Kae sing isor kae tulisane kok kaya meng wisan. Keakawa awa. Mengkawa teitir. Tir. Mengkatir. Kliwat. Mengkhawatir. Hah? Mengkhawatir keakaan
Mengkhawatirkan. Ge ente iti eng. Gento. Goblok. Genteng. Iki kok saya suwe tak waca kok suasanane saya ora waduh. Apa Bagong? Lah kok dadi raimu terus suntrut, raimu terus pucet, kowe kena ngapa ora usah wedi, napa aku sing tanggung jawab. Baba. Ya ayah. Bahaya. Lah mergane apa? Daidi. Geugu. Gudeg. Wah, jan klera-kleru iki aku wis. Wis keweden kaya ngene. Kuku aturi. Nah ono loh eleh. Ngapa? Kula aturi. Nah ono loh eleh. Kuwi apa? Aduh. Menenganga. Tobat karepmu piye? Mengo megol. Aduh. Mengo. Tobat Mas Janaka. Ora babar pisan Dimas. Aku kangen karo si Adi ngandhe keplayu keplantrang teng alas mergo go karo si Bagong. Mergo jalaran Bagong ki mau aku iso kesempatan ketemu karo sira Yayi Janaka tobat. Aku ora kuwawa urip ning negara Ngastina ora ketemu karo Dimas Janaka. Aku piye? Aku kudu piye? Kakang Bu, kula aturi ngiyup sangandhaping werksa baniyah wingking menika. Si Adi arep ngopo? Aja ndukani karo Bagong. Bagong ora luput, Bagong ora kleru. Monggo kula atur seminggah. Tobat aja nduk seneni aja mbok dukani Bagong ora luput ora kleru lho. Kula atur seminggah rumiyin. Baiklah. Wis nek arep dihukum mawon ta. Wah, iki wis konsentrasiku bubar iki anggere sik kocluk teko iki. Aku lek ndelok ning jaba wae ora bengak-bengok ya. Engko tak pakani watu, aja kuwatir. Engko tak geruske botol wis ning jaba. Bagong. Wonten dawuh. Ala rupamu pakartimu sak ngisoring dlamakan. Ora ngira babar pisan yen to kowe mentala, kowe wani glandang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Mula wis ora ana paukuman ingkang pantes kanggo kowe kejaba mung kowe kudu nampa ukupane Janaka. Kula niku mboten napa-napa, sumpah. Niku critane ngenten iki nggih, Gus. Critane ngaten. Kula niku lagi tengok-tengok omah dumadakan Ndara Banowati niku teka. Terus nyuwun tulung kalih kula supaya kula niku mbantu Ndara Banowati merga Ndara Banowati niku duwe rasa kapang kalih panjenengan. Tak rewangi tekan kene niku merga kula mung kepengin nuruti Ndara Banowati iso ketemu karo sampean. Kula niku ora ndek niat ngapa-ngapa. Mokal kelakone. Kowe wong lanang Banowati wong wadon mbok glandang ning tengahing alas kuwi arep tumindak culika karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Kula yakin sumpah ora piye-piye. Ora sandadak kakean gunem sing tanpa guna. Aduh. Kula ora ngapa-ngapa. Asli. Sambato. Kon mecah sirahmu tak pecah saiki. Apa kowe ora ngerti yen to yae Kakang Mbok Banowati wi apaku? Pak. Apa? Wah, mbok kan lunga sik aku darah iku pikiranku bundel kok. Pak
Bagong aku ora iso piye-piye Dole, kowe salah. Kowe luput. Kowe kleru. Aku ki ora ndek niat kleru, Pak. Nek dianggep kleru ya kleru ning aku niatku ora kepengin tumindak kaya ngene. Reng. Ngapa? Ora sudi nulungi karo kowe. Wong luput, wong kleru kok njaluk pambiyantune kakangmu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Ayo, omong. Aku suruh emoh ngewangi karo kowe. Aku mau bantu karo kowe. Ayo, saiki kowe arep kepiye, Bagong? Kula mboten napa-napa, nyenggol Dewi Banowati men mboten. Napa malih kula wani duwe niat tumindak sing ora becik. Yakin sumpah mbok wani di bumi langit tangkep nek kula duwe niat elek kali Ndara Banowati mboten. Oh. Alah. Bagong kowe nek ngaku ndaramu mesti ora duka ngono kuwi. Gong kowe nek ngaku malah ndaramu ora duka. Le kowe iki nek ngaku apa anane malah ora duka ngono kuwi. Ngaku-ngaku ora apa-apa, kok ngaku ambek lu wong minggat legane. Oh. Kakang Semar. Kula kelangan anak siji. Nek pancen pakartine elek kula ora owel kelangan anak. Nolo Garing kelangan sedulur. Nek pancen pakartine Bagong niku tenan-tenan elek kula ora kelangan. Petruk semono nggih. Yen ngono ayo menyang negara Ngastina. Nderekke kundur Kakang Mbok Ayu Banowati selak mersakake Koko Prabu Duryudana. Nggone kelangan Kakang Mbok Ayu Banowati. Monggo kula dherekaken Ndara. Maraina smopang mangarono adinetraning angka rapuh sabdaning kokila ringkani kara saketer kene donganing kung wis banyak sirahku tutuki Ndara Janaka monggo aku ora ndek niat elek lho ane ya bener ngendikaning Kyai Sepuh kae niat apik urung karuan ditampa apik. Wah, wis gara-gara Banowati njaluk tulung karo aku malah ketoyong-toyong aku didakwa sing werna-werna. Dadi wong sing terpidana. Semar ya wis ora nulungi karo aku, Gareng omongane ya wis atos. Petro omongane ya wis wah wis ora iso ditampa nganggo ati sing nyenengke. Ha iki tekan ana wujuding kali iki kali ngendi iki? Tak wacane. Tak sanding. Wah, apa wis? Apal aku tak wadus rene aku mbiyen. Kali jurange jero ora jamak. Ngisor nganti ora ketok. Mulih isin mirang-mirangke wong tuwa, mirang-mirangke karo sedulur. Gunane apa, Gong? Kowe urip ning alam padang nek ora iso njunjung derajate wong tuwa. Ngarumke jenenge sedulur ming bebangeri karo jenenge wong tua modar lakoni negara wes Keleang kuwandaning ki Lurah Bagong tingkem kang netra nalika semanten timuyup saking Dirgantara nenggengkeng tunggu jurang ing kinarya nglalu Lurah Bagong wujuding seluman sigra nyaut ungganing Lurah Bagong
mari ngenteni mak plok. Sirahku entuk padas. Ha kok tibane empuk mak tebuk. Sapa iki? Ana wong kok gedhe dhuwur awake nganggo sisik. Raine kaya baya. Aku Seluman Bajul Seta. Sok mbajuli wong wedok. Ora. Jenenge Bajul Seta. Bajul Seta. Ya, aku sing tunggu kali iki. Oh, Sing arep nggo nglalu. Suwe nggonku kekalangan ngideri. Kali iki niatku golek pangan. Nanging ora entuk pangan jebul ana menungsa ingkang kleyang-kleyang bakal tiba mati siya ning telenging dasaring kali mula tak saut. Niatku kowe mung tak tanting kowe dadi wadya balaku apa kowe dadi sukma sangsaran mati ana ing telenging kali. Kowe sapa? aku Bagong. Bagong sapa? Ya mung Bagong ora ana terusane. Yen Bagong soliken biyen. Saiki wis ora. Ngono. Ora dalah piye kowe milih rong perkara. Aku tok dadekke wadya balamu apa mati sia dadi sukma sangsaran ning kene. Ya, Ora milih kabeh. lho. Kowe wis tak slametke, kowe kudu manut karo aku. Apa rumangsamu menungsa kalah karo Seluman, ha? Hah? Titahing Gusti sing sampurna ki menungsa, dene Seluman Jem ki sak ngisore menungsa. Ora ana menungsa direh karo jenenge Seluman. Kowe sing kudu tak reh. Wah, gaglak lah untal genti kowe, paras. Eling-eling ki Lurah Bagong ngrasuk kapercayan agama pungkasan. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening Ki Lurah Semar lamun anempuh bebaya sigra ngrapal inggih menika ayat Al-Fatihah. Wong salwangsul dadi nglumpruk Seluman Bajul Seta. Apa ora we? Aku duwe Gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh, Bagong. Awakku panas. Diblono ye. Panas awakku merga saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling latimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangga kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora we? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seta. Waduh. Dadi andhaku. Kali dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. Iya. Ikhlas? Ikhlas. Wiwit dina iki sing ngadus aja wong lanang, ning khusus wong wedok. Wah, senengane kowe iki wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku ki wong senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah, gawe bungae wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku ki arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Nah iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, wenehno aku men tak nggone aku males ngudi tuwuh lara wirang. Lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah.
Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakaning Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira ki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya, yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesku dituwuh karo Raden Janaka dina iki aja sumelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenane. Yo tenan. Bagus. Yo mesti bagus. Nganggo gelung? Nganggo. Bonge jedit? Iya. Awake kuning? Ya mesti kuning sak untune. Matamu? Siluman wis kalah clemongan. Bismillah. Ora, aja. Panas awakku panas. Ah gene wedi. Padake kuwi ampuh banget ora sing ngembari. Ya tak jalukke panguwasaning jim. Muga-muga kowe iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi-wingi. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Ya, sawangen Bagong aja kuwatir. Sing edape-edape. Ya. Yen manjen kaya mengkono aku njaluk pamit ning aku ora percaya. Ora percaya. Mergo tak nyawang kok rai kuwi isih putih. Nganggere ngapusi karo aku ana seluman taleni kanggo oyot mayura. Nah, ngipusa apa ngapusi wae rupane isih Bagong, rupane je Bagong. Nek sandangane wis Janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki wis nganggo konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho perutnya. Masih gemuk, rainya masih teng brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran, cocoran dasmu. Seluman ngono iki rai kok cocoran. Wis ora masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sama iki Bajul sama? Bajul Seta. Saliyane Raden Janaka kok aku iso malik apa-apa? Iso. Carane kowe nyebuta jenengku ping 3. Apa sing tok karepke kowe iso malik. Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Engko nek nganti dombelani Janaka nek bisa-bisane jaluki tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nangkem aku dadi tembunge tempur. Iya. Nang Janaka iki nglepaske puru kendali. Aku nek ora nganggo tahu dipenyet lho. Tahu dipenyetnya nit remote. Ah, remote. Wah, aku iso kena Raden Janaka Cinaka. Wis kono mangkat to aku ndak selak sumpek. Sumuk nyawang kowe. Nggih aku nyebut jenengmu ora iso maneh tenan goleki nang kali ngendi nggih? Nang ngendi? Iki kali Sumber Nyawa. Kaya bis. Kae Sumber Kencana. Njaluk pamit sing ati-ati. Oh.
Bari gawe apa? Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Wonten wujudan ingkang ngelok-eloki menawi dipun titip priksa tan prabeda kados dene pun Arjuna inggih pun Janaka. Nanging menawi nyumur pidhateng pasuryanipun mesti kemawon paduka Kanjeng Prabu badhe ngungun salebeting penggalih. Nguwuh-uwuh nedya nantang perang tanding kananipun Janaka Prabu. Gandrung Petro non mrene yo lho Reng apa rene tak omongi Ndara sapa iki Jaman malam-malam tak putuk. Ayo ngejak perang Carapa. Perang Madras ayo tak ladeni. Perang Candrasa ayo tak ladeni. Perang Candra di muka aku jalan. Langkon mati pecah siramu, pecah apa-apa murgane hati kowe. Modiar kowe. Kualek kowe iki. Kabar ingkang sumebar apa wis bisa mbok sirep? Sampun. Namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula. Mawi sandhangan Janaka rupanipun boten pokra. Lho, ngembari adhiku lanang Madukara. Kasinggihan mekaten. Werkudara, ora ngewangi adimu apa piye? Bajul Seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul Seta. Arsa madangi dalan Tumunga-munga baneng sapu caing ukir martabak larang tenan nasarating Surya megalan guna
aku ning angin. Gugur anggrane ngarga kura-kurnita. Kakiri-kiri. Padula mangambak-ambak. Kok dadi putih ta iki? Wah, ora iso suluk aku mah. Oh, kapok ora kowe, campur aja. Piye? Gah. Sin. Ora kok isin ki ngopo? Werkudara. Werkudara? Kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok. Dadi iki kok kaya ngene piye? Gah, Sin. Karuane mbok du karo singa bareng. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, isin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mbok coba aku tak nerono. Wah, aja kowe. Aja. Kowe mesti Ora tak tontone kaya ngopo. Bajul Seta. Ganti meneh Bajul Seta aku. Doyak Prabu Kresna Bajul Seta. Dalah. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah ya ngopo. Emang semono mangadile kowe. Ana sasmintan ingsun jagat Mas Yai. Yai Narayana. Nayarana. Yai Padmanaba sama Padmanaba. Gah. Wegah. Yai Kresna. Wah, mama. Pun Kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saka kaca gedhong. Katon sampun jatine sira. Jengket dewa. Wegah aku. Gilane ora. Kakang Semar ora iso rampung iki aku wegah Kakang Semar. Nimang sama numadine kowe. Ana sasmintane ingsun jagat wasesane Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malih apa-apa. Agong lho kowe. Us. Aja ngawur ngawur. Mono gage sawangen. Iki Makuthi. Sesa omong klerak-kleru ki mung Bagong ya reng. Awang teknologi ya dadi telogina. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat Dewa Bathara. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semar. Kowe ganti ya.
Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Lusi jalmetan kena kirira. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Lusi. Iya tenan. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Sembaro. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah, ini masuk mana mandi lho. Jaget Dewa Bathara, jaget Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari ya. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngunung. Juru dia. Permatasari. Punta Prasanta. Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, ketho Bagong iki sok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso Silite iso muni. Wah. Gareng pong. Itu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi uni ora. Laba. Jare kon ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jan wis ora pati nduga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo disinggahke nggo pusaka, ora usah ditok-tokke ngono. Wah, Jan wis. Wis Jan wah. Diwale. Aku dune nek cara mbiyen iki wah Jan wis saiki modern netro. Wah Jan wis Jan wah. Aduh. Nganggo gamelan men iso badal. Oh ngono ya Mer. Perkara wis waras ngene iki aku mung arep takon. Kowe kok iso molak-malik kekuatanmu kekuatane sapa? Aku ketemu Jem, Pak. Siluman jenenge Bajul Seta. Wong urip ki aja ngawula karo siluman. Wong urip ki aja ngawula karo Jem. Kowe aja njaluk kekuatan karo siluman, karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak marang waring agama. Ayo diluwari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari. Bajul Seta sing wis menehi kekuatan ruku ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Dadak malik wong pirang-pirang ki iki kepiye iki meng tengoke suk-sukan mbaya tengok dhewe-dhewe ora wah caidan ngopo Semar rada mundur ayo rada mundur
Kula ora sengaja teken kula keri, teken keri. Loro padake. Aku ora didakwa. Kula kaya dene wong terpidana. Rekae ngewangi Ndara Banowati malah dadi wong luput, dadi wong disalahke. Dikira macem-macem karo Ndara Banowati nganti kula diseneni Ndara Janaka. Ndara Janaka dikon lunga. Kula wis nglalu lho, nyemplung jurang lho kula. Iya, enggak. Jurang endi? Jurang Jugril. Aku nek weruh Bagong ki sengit, ning ya sok kangen. Ning ngene iki aku males trimo ora weruh. Heeh. Ya anggere isih ana wong loro wiyaga sing ora Bagong ki. Ya tinggal nang kewen. Semarang Grengguyu tak antil ngono. Ora. Lah terus karepmu ora nyuwun sing jenenge Janaka, ya Raden Janaka. Hai bendaramu. Ya, nggih. Ndara Janaka rawuh mriki njaluk ngapura kalih kula. Tok niku. Pun liyane mboten. Kalih nyuwun arta. Lho. Dinggo ngapa? Nggih numbaske HP anak kula. Kalih nggih tuku kotang. Men anak kula iso sekolah lumantar HP niku mawon. Sampean pemerintah ora ngekaki dana ming duwah jauh. Ayo belajar liwat iki, belajar liwat. Nek ana ditewe beres, le golek ngrekoso. Oke cah cilik do nganti nyambut gawe, pengen lumpukke duit, pengen iso tuku HP, pengen sekolah. Oke. Nutuk terus anan. Lha niku ngomong sak tenane malah dikeplaki sapenake dhewe. Sampean kudu berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke sampean ngonten niku nek kira sampean terus mubengi laladan negara Ngamarta, negara Ndarawati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi, sapa kawulane sing ora iso tuku HP diparingi. Sak desa dikai nggon wifi sing ana iso nggo internet, men iso nggo sinau bareng-bareng. Ngono ora mung dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Ki mung ngontam-ngantem wae. Ndara Kudara nganti wedi lho. Yo. Becik banget Bagong. Ah becik. Padake ora. Mangsane kula niku prihatin. Ha kula niku nek iso sugih. Nah, kula niku nek dadi wong sugih, dadi wong duwe, jajali job kula ora batal. Ha tuku HP kula 10 tak domke bocah sing ora iso sinau niku. Sing ora duwe HP, wong ora duwe dume kabeh. Manut kemampuan kula niku tenan, ora kok ming goro. Ming sak kula lho niki. Omongane sampean Nalendra, pengareping para Nalendra kudu iso memberi solusi ora mung sapenake dhewe. Mangsane. Ngapa, Pak? Aku wedi. Rasa wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora. Iya, Bagong. Sesuk ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengan ingsun. Alhamdulillah, ning sing penting anak kula tukoke HP sik. Iya. Pira iki? 500. 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Jupuki meneh. Sebar. HP kok 500 enten sing enten. Apa? Ya wis sesuk bakal dipikirake. Ngoten ora. Mesake bocah-bocah ndak ora iso sekolah nggih, Den. Nangis ati kula, trenyuh pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Meng buta pengen duwe HP nganti adol apa-apa. Niku mang penggalih nggih, Den. Mang pikir nganggo nalar sing ganep. Ngoten nggih. Sampeyan lenggah dadi Nalendra ya merga saka suarane wong sing ora duwe nika, mula nika ya wajib manggatekke ampun mang nengke mawon.